quiere ser tan, fue tan samio. Anarus cakat kulon playuning teme. Ing tengah petoro guru tinuton napisu lemahan toyo setan perkasaan acur lulu ijabang bayi ni bangsa Indonesia Wusmulya lewat sirotomus tadi. Sun langgeng amujo montro Pancaswati utro ing potrat mani. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Wa'alaikum salam. Kuniku pepuji Muhammad.